tuk. Kaya aku. Pripun, Mas? Awe nek nang omah nek Bali mayang iki ya mesti langsung cipika-cipiki karo bojo. Alah tenan. Tenane, Mas. Heeh, tenan. Pengen romantis. Iya. Mbak Tatin piye nek kowe duwe bojo pilot ngono piye perasaanmu piye? Pak Bambang iki ra pilot biasa lho, pilot pesawat tempur lho. Piye? Kowe nek duwe bojo pilot, piye perasaan? Aku ora iso mbayangke pendak dino ditinggal terus. Lah ya bener aku ya rasa dibayangke. Ora ditinggal ngomong dijak tempur terus kowe ya. Rasa dibayangke sik penting tempur. Ora usah dibayangke sing penting tempur. Lah itu, Mas. Iya. Perang. Heeh, iki ana pamundutan lagu diaturake. Ya, Caping Gunung iki dienggo gentenan si sapa Elisa karo Tatin. Ya. Sing jenggleng si ana. Ya. Wis sepuh kon jenggleng. Nggih, mboten napa-napa, Mas. Tak ndelok jenglengane nek sepuh iki kaya ngopo? Ayo tergantung lawane. Hah? Lah lawane piye iki? Lawane gamelan genjlengane kuwi. Ora macem-macem to ya ene kok. Lah aku ming tekon lho. Ayo, aku mung tekon kok entrit, ngono kok ya. Ya. Elisa sik ya kena, Tatin sik ya kena. Ki saka Pak Haji Saidi. Ya. Oh, nggih, Pak Haji Saidi. Fajar Group. Heeh. Saben bengi nyawa piye mbok dipaske? Wis tak paske ning malah merucut. Lah ya piye mong ya mong? Urung wayah jengleng wis mumbul. Aku sok kesusu ngono kuwi, Tin. Dadi malah ra konsentrasi. Konsentrasi. Kosen ki anu. Konsen. Oh, konsen ya nek kosen ki pintu-pintu barang jendela. Ayo dipaske ya. Heeh. Wis wong tuwa Yen. Ngopo? Lah aku neruske Elisa kok kaget. Teruske. Wah, jan aku anggere loro ngene iki mah susah. Lah ngopo piye? Ah siji rung tutuk wis diteruske. Yo. Yen mamajang mong karo janur kuning. Yo. Ayo. Ayo tosa. Waduh, piye to Mbak nek ngabani sing bener? Awake dhewe wis kompak lho, Sa. Ayo kowe iki salah nek ngabani. Munggah-munggah bareng. Wah. Kan sing bener ya dalange. Berarti kudu manut dalange ra manut seono. Dalange marep rono ra marep rene. Tak ndelokke paseno wae lah. Heeh, aku ya ndelok wae kok. Ayo Sa. Oh, aku dhewe. Berarti Mbak Tatin jenggleng lho iki. Apa? Iki rada sip iki. Ngapa? Heh? Ngapa kok sip? Rada bahagia aku. Mergane. Kayak aku iki kaya manten anyar ya. Lah ngapa? Ah, wis iki rasa sak radong. Aku diwarai jengleng ya. Ya, ya. Dipaske. Ya, ya. Era pas gah lho aku. Kowe mburi wae ya. Hah? Mburi. Ya. Soalnya aku nyontoni. Nek kowe nang ngarep, Terus? aku kecontonan. Ya lah. Ya wis gek ngarep. Nang di kono nang di. Ngene kok. Oh, tak Lah jengleng arep nandi kok nang kono. Golek nggon le rada. Rada apa? Omber. Kembang Ya gentenan lho, masak bareng. Aneh ra tekan nek kowe meneng wae. Lah ya piye gentenan kan tekan musike ku lho. Dudut ki ping pindul, jenengan sik terus aku. Ah, pindho kok sik ana ping 3. Sing akeh sisan. Nggo serep. Ayo. Gono.
cepetan, Mas. Ah. Ngawur lho wong wis jengleng barang kok tetep nekat. Ambangane ora. Ya dipaske wi mau rapes yo. Ah wis tuwa kowe lek ngepaske ah. Ya karo Risa, ya jal Risa pas rasa. Aku ki ngenteni kowe lek mlumpat ora mlumpat. Lah aku iki kowe ndak mlumpat ki mengko suarane ra mung ono gleng ngono tapi ono gleng klek. Lah apa wis suara? Lah mbuh. Klek. Gluduk. Kok sik Elisa kok omongane kok tekan ngono. Hah? Nek Tatin mencolot piye suarane? Engko kan ora mung jengleng tapi ono jleng, blek-blek ngono wae. Biasane tapi aku ora ngerti kuwi apa. Oh ayo. Ayo. Terus nek kowe munine piye? Ora ono. Lah piye? Isis. Ya manut denyut nadine kok. Kembang. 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 Pacitan. Oh pacitan. Sarwi. Aja. Enggak ngono apa? Heeh. Aja. Asa. Kalem mantenan yo. Lah kok ana. Ah, ngono kuwi jenenge kompak. Kompak. Sempak yo Lah ngono. nek karo Lisa penak ning ngene lek karo aku ngene-ngene mau ya aku wegah. Ayo coba dicoba karo kowe coba. Piye? Ya ngono kuwi mau kaya Lisa kuwi mau ya. Aku wegah lho nek ngene-ngene meneh. Heeh. Ditembangke sa. Bahagia aku. Ayo Aku manut kowe lho. Wah, kene ya iso Kok tetep cocok. maju Hah? Kok tetep maju? Kowe iki wis naluri. Ya aja nganggo maju. Hah? Aja nganggo maju. Kepiye to? Ngene wae. Aneh kok malah ngenengi mburi. Masa anu sa Piye? rasane apik karo kowe. Milih. Piye? Yes, karo Lisa Oh wae. ayo Ah kene kurang menjiwai. Nah Elisa ki so piye lho? Piye? Ya sa. Ngene-ngene ya. So sa. Lah Luput dia obah kabar bermasalah pikun. loh nek Lisa iki. Enggak ada yang ikut obah. Kan totalitas Iya nek kowe obah ra masalah. Lah nek aku obah iki kabeh do obah e. Oh iya, kabeh iki sak pendopone ya, kabeh bergetar. Anu ngrumangsani Bagor isik. Areng nek aku bagur bres to. Ora. Alah aku ngerti maksudmu. Ora. Saiki jenengan nembang no. Tekan endi? Tekan kene. Panas udan. Wis ngerti, panas kok udan. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling capek gunung. Ya ora apa-apa karang ya mung bakul pecel lele kok nembang. Ning anu Mas do disenengi. Pecel lele anggere lelene iki gedhe-gedhe. Heeh. Ling goreng ora pati garing. Heeh. Wis enak. Ates ah. Ah, ya wis takoki wae. Halo, Tin. Boh. Oh. Ah cemburu Sapa sing cemburu? Si Tatin. Cemburu karo sapa? Karo Elisa. Ah ya ora kok ya. Aku yang milih ndi? Milih aku apa milih Lisa? Cepet milih iki Saksen. delok. Nek menurut penemumu kowe sebagai seorang laki-laki iki figur perempuan yang ideal itu seperti apa antara dua kuwi? Itu kan wong loro kan siji kuru. Siji awake ramping, sing siji lemu piye? Inilah yang bikin kita bisa kaya ini seperti ini. Kok kaya? Iya. Sebabnya? Kurang mangan. Malah ngece. Nih. Ini Figur. Ora boros Mas. Iki yo ngirit. Soale kur bubur. Sorry ya Mbak. Ada.
Dadi piye sedane milih sapa kae apa kae? Kae apa iki? Sing jelas. Sing jelas. Sabar to, iki dipresani wong akeh. Iya. Sing rawuh akeh. Iya. Padha ndonga pangestu, ndongake temanten. Lah muga-muga awake dhewe do dingake, aku iso kowe ro kowe. Nek milih salah siji. Salah siji. Salah siji kok retok songo. Iki lho antarane aku karo Lisa milih sapa? Bingung. Ya ora iso loro-lorone milih tetepan. Sing jelas. Aku tresno kowe. Nah, ngono. Piye? Kae kok tak apusi. Aduh. Macam mana itu mulut bisa dipegang? Hah? Untung kur mondolan. Anek liyane mondolan we. Ya gak wong lanang ya kudune iso digugu ngono lho omongane. Ambene ora mencla-mencle, milih sapa? Mau ngomong tresno, bar kuwi apa? Mas, aku pilih sing nang omah wae. Nang omah iki galak ning ora kaya iki. Iki mah galak-galak iki. Dang. Kowe Tin. Tenan? Ra urung ya Tatin golek sing Iya, mau milih aku ya. Aku seneng kowe. Enggak usah pegang. Milih kono ya kono, rasa demek-demek kene. Kok sudimen. Iki tanganku ki refleks. Hah? Refleks. Ya wis kono ya karo kono, rasa karo kene. Gawakno Tin. Pangan. Demok kono mah. Pangan wi bakor brand. Aku kon gawake tilase lisangan apa piye? Ora. Lah piye? Ora bune, ora. Anggere beras entek kok ngene ya bocah. Tobat aku. Nek milih aku ya wis nang kene rasa rono-rono. Iya, Buke. Engko aku mimik ya, Buke. Mimi apa? Ayo mimi teh apa? Teh apa kopi? Kopi pahit. Campuri ora? Ya campuri sithik-sithik. Campuri apa? Raketan. Campuri lemah. Kopi wae dicampur. Heeh. Apa? Aku ra muni lho. Lah emange muni apa? Do muni apa? Do muni minuman susu Endomelek. Endomelek. Wis kene mandek kene nek milih aku ya nang kene rasa rono-rono. Iya, engko nek ngantuk bubuk lho. Lah ya nek ngantuk bubuk. Ayo apa ya kleru wah galak banget lagi. Wis ngentek awak iki. Anteng ngono anteng. Ya. Kena bacotke kowe sing dipilih kok. Mengko gentenan. Maksude. Maksudnya piye? Tegese le nembang ngono lho Tin, aja salah tampa. Oh alah, yem surwel. Apa wi? Biyen mbokmu surwel ya jenenge. Ayo sa, terus ki sa. Terus ki. Lah kowe sing dipilih lho. Kewajiban yang dipilih. Aja doiren, memang aku ki bagus, dadi nyok doiren ngono kuwi. Wis ora usah bingung to. Ya aku tak nembang. Nah, ya. Aku neng Titin. Nang kono wae anteng. Oh iya, cedak ora. Nadyan wadon sarata lanang inumane banyu kok sidane putihan. Lah apa? Aku banyu bening jare dicampur. Ya nek kuwi kan mengko, masa ya saiki. Oh iya, urung gawa ya. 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 Zaman di zaman
jadongi sego jago yen mandro tak silih saben Syukur bisa lewat gunung desa Pak ngelentruk. Ngladeni loro ya, nggih. Ya. Syukur bisa Caping gunung wis diaturake. Ya, wah jan. Kiai telu iso gawe horeg. Ah ya, bener. Wis dhewe-dhewe nek Elisa lincah. Heeh. Nek Tatin nggo klumbruk. Ya ben lah ngopo? Ora Aku apa-apa. milih aku ta? Iya. Milih aku ya ora nek elek-elek aku no. Lho, klumbrak-klumbruke mah aku seneng e. Hah? Seneng ta? Kok iso seneng nek klumbrak-klumbruk apa? Kok iso seneng? Ora aku kan protes. Oh. Nek Elisa kok kan protes. Oh, lah ya iso. Ya sah. Rak. Oh ya wis. Ngono wae ngegas. Nggih menika enten pamundutan apa melih Pak? Ya iki iso kae pamundutan. Ya lali janjine ya ana. Ya. Tekan jam 10 ya kok. Heeh. Tekan 10 esok Ora, Pak. Lah Pak Bambang mau jam 10. Wes ngebel bojoku, rasah ngliwetno aku ngono. Lah ngapa? Ah wis nang kene wae, pepak kene.